karepmu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe unek-uneke? Kula ora unek-uneke, mung ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki men kere getibal 17 wong elek kala mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Apa? Kowe iki ngopo ya mentadeng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing duneke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeyen. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng terus nek ora wani metu sik ana. Ana metu sik aku tak metu keri. Kok aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak kuwi nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP iki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngeceh karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-meneng karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-meneng karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek entuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa ora? Seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Pundi nggo jiman dayane ning Kasantosan. Petro, nuwun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara Wilujeng Bagong. Nuwun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gocek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki kake. Mana mau ora wani kok. Idak ndase arepe dhewe apa? Ha sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak CC komen rada seru. Tak CC lah. Petro Podolarjo, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng Bagong Podolarjo. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterane entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka
Bekti kula konjo. Iya tak tampa. Petruk Padaharja, Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, Pangaturipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Iya tak tampa pangestu tampanana. Petruk dalem jinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bening tulen kula pun tombo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Seman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Garing karo Bagong. Terus kula cah telu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe kepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Zaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah tok dulang tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi nek wong tuwa wis tuwa kuwi dadi tanggungane anak, penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya Petruk. Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Garing kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Garing lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak derekke kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal. Manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Urip marang ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang numbuk bentuk sakarepe dhewe.
Wekasan Mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo watun kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arepa piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Wong perkara bab sepele wae wekasan Mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan, "Ku sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan. Kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Ngoten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Sowana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja ming para-para nalendra sapepadane sing disrawungi. Sembenan dumeh dadi nalendra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, Nalendra Mandura, moh srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem.
Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iya. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu probiyo aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petro njupuk saka maduku ora aru bakal wegah Petro. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, Kok nak tekan omong bapak ya? ngomong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, Aku wae aku nyekel duit ki sethiti kok. ya syukur. Paling pol tak play. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndrawati, krana Ndrawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranata negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, la wis. Gong, Ayo mulai. mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. engko ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane Ketaman pegebluk. Kawulane iki ngrekoso uripe. Isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Lima Sada, paham? matur Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ta. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Ramen nggih, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Tru? Menyeliki diki. Kok ya keru e. Ajeng mini siliki iki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Dari wau ngendikanipun Sing Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ketaman pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe
Kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa tra? Aduh ya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndarawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mangke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika ingkang neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho padha seru, Gong. Ngelir. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau dijawe ora gelem kowe. Oh, ya wis apa-apa. Kuat-kuat ke. Ing ngangka lara. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lair tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngoten. Ning nek sampeyan rawuh tarang-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati ya kena, ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka Barapaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Mula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri menggalih? Panusmaning jajalanan Sukertani bawana iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape drewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Barat. Terus, gentenan terus. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wow, cilaka iki. Bagong. Nun. Kowe muni apa mau?
Sing pundi oke. Kowe mau guneman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae oke banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Ndrawati ya. Kowe ngono-ngonoke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Ndrawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndrawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek isi ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku ki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho. Ngene to. Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsul ya kok sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane Ngatamandra Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Ndrawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Kang napa mergane? Lah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku njupuk nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu nglocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake wae. Nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek engko Sinun Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku ndak tak koke ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyai Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, mung ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 17 wong anek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Apa? Kowe ki ngopo ya mentadeng barang ki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeien. Wes.
Bagong kurang ajar tenan. Wis kowe meneng terus nek ora wani metu sana. Ana metu sana aku tak metu keri. Kok aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bal 17 wong arek nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak kuwi nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong arek nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP iki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif watakonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngeceh karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-meneng karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-meneng karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek entuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa ora? Seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngeceh karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngeceh karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Aku piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmaku semua mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Ora kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulat. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene songo iki kadidene Baladewa nang Boyo Pustaka Jamus Manjiman Lojoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala tak balik cele Baladewa. Alon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene songkul kadidane Baladewa? Wenang boyong Pustaka Jamus Meang Jimat Limasada. Tru? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean
nantang karo aku. Oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo, walasan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah, Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing nggawa Petro. Dek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adik mungsuh adik. Ah, itu baru jelas. Bagong, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadidayan. Lho, sampean krungu to kula rasane? Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra tak babet nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati nyuwun pamunten nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Darawati Darawati nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Darawati Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Darawati kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali ya Mah. Atur-atur kamar. Nomor bapakmu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu,
Mbok bener mbok luput mesti nesuhane iku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petruk nang ndi-ndi. Iki mau jenengan nggih pirsa piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petruk niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula eleke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petruk niku sing diudeni ming siji. Sapa kula? Iya. Mong nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong nggih. Pareng iya. Pun ya Den, iya sing hati-hati. Pun ya Doro? Iya sing hati-hati. Pun ya Den? Iya sing hati-hati. Doro ngene pamit, iya sing hati-hati, iya sing hati-hati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petruk. Nganti tak eleke ana apa Petruk mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ming ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng bareng. Prite? Iya. Pun ya Gus? Iya. Dara? Iya. Pun ya Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprake doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya sing ati-ati. Oh nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Bareng iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah ru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun. Masa ora? Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora? Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunan nek. Ampun. Oh. Rupane elek medhit parang iya parang yo rang yo rang ketak dasmu boten kowe Patih Andakawana inggih Ki Lurah walah kowe kali sebo ning jaba iki apa mriko kebak kowe nggo 300 lho kae apa member kae Patih kok jaluki dhuwit kae lho gadah Ki Lurah. Kene tak silih. Munduraken bijang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isih njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Wis kene 50 ora masalah sing penting namun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken bijang menapa? Njaluk Werkudara. Oh iya ngestaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara Yayi wonten paring dawuh Wilanana kula nyuwun pamit amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa Koko Prabu
Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Prabu. Kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngono. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputul. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, Pendem. wis iku to lek mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tua, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metucul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama, Mati utama. nek mati madya, Nek mati madya ki Marjandra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glelek? Ah ora Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku luwung mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting plecot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, Pak, amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem Asik kate. ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Karo gelut ya training. Oh iya. Kowe edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampe nek kerengan. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe. Sikane apik. Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Ndara Antasena, Iya, Truk. rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sagedhakan niki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Ha terus
Nek ngono bener ngendikaning Suwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pedha sekecap mangsuli pengandikaning Suwa Mandura. Leres. Kulo kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njaga marang derajat lan martabating para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok, ayo kok. Sik weteng kula ora, Petruk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune kok nek mari asikate, Truk. Oh iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake dengkulmu nak lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa napa sing tok landake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pon selak sak piturute. Ngandhake nek Ndarawati ora ketaman pegebluk, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok celok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo cengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Mulane pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Ha kene panjenengan iso menggalih. Serada penak weteng ki, Truk. Mari kok, mari. Tak nggo ngentut matus.
Ilang angine. Wis waras. Waras piye sikat saiki? Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro Turjo bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Turjo ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Wah, anggere ono bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didadel Sumute kuwi. dadal dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora Dikai variasi, tak kira nek templekane. ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampean bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampean ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wah, edian wong. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonoke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonoke ping 3. Di ngonoke ping 3 ra metu ayo ming kesel tok, ha ta? Ha iya dengkulmu amoh ora. Tunggu mburi kene. Menek Ndoro Garukaca Ndoro Turjo tekan kene, tata-tata Gong. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nemburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndoro Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndoro Turjo metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Rekata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna. Bekti kula Ndara ya tak tampa. Gus bekti kula Den. Ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki, Tru. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake
sengkel penggalihe Den. Pedro. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Soma Mandura ya. Nun. Kowe wani karo Soma Mandura. Mangkene Den. Wani kula menika dasaripun rasa kagian gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Soma Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gimbol dasmu, Petruk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas, kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cerewet menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula ithik-ithik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Mau sampeyan biyen ora ngerti, mau sampeyan yo isih bocah. Sampeyan yo isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku lek nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Enti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labot-labot kula karo sampeyan. Lah dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Engko Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten lumut. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya.
Je, wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki ora ndirasa sedih kok iso nangis ya to. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Antasena mau linge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksudnya aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru. Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Terus kalau cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe ora duwe otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik dengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngasun nang ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Bro. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi, As. Kono. Engko kowe jajan, ora. Aku nek tak jajake lho iya engko. Sangure Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya tak lindungi, Tru. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke, ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Anten-anten kene, Tru. Ya. Kira mayit jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar unjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Tru, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku kok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten.
Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu ya, Truk. Ora tak cuwek matamu wis. Kono bari rono omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niku mau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Kok Bagong Petruk ndi? Truk. Ye, sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk. Ah iya. Ada, Truk. Ora seru-seru. Ada, Truk. Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng mana pake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang ganjeng langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu antarjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok iso banyol. Karang bakoke dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ono, ha? Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya iki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa Apa? beli kita. Hus. Bel kita. Iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ya Ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Konene Petruk. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak adeni apa, Jo? ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ra jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso melonyo tenan kowe putu ula. Aku mung wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen kowe wani karo Antarja, Sing tak wedeni apamu? maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek itu. Aku gelem maju ning ora itu. Ya ora. Nek itu gal aku. Ora. Iki nek itu adoh banget. Aku nek itu mak menedak. Arep ngopo kowe? Jo, Apa? kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Nah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ngoku warat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget itu. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa.
Bapake kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapake ora tau sombong. Bapake ora tau apa. Bapake pondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dijaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak wene aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe, mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke jo. Ayo gak ketokno. Rekoso ning wali talenan iki lho jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean. Apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, kenenge bakul es. Mudar. Kenenge gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki telapak aku ki nek saya abang kowe sing ngeyel tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangen iki telapan. Iki ning prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu. Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparane. Dare. Piye Gong? Wah meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok apake to Le? Tapusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Diling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Ameng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maring aji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang, ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pak jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan iki ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng Ndro. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ono udu sing ngarepe kok
Oh, Patih Mandura. Sapa Praoto? Pragoto. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Dajar wong loro le. Mangkahanggro sesumbar Rino bumi kunjing kumaluduk gunur ketup lumembak penyukang kumambang waduh lagu nomor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok nyekel Ponoka kan. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, silih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong aku trene abang. Ini nyolong ngendi kowe. Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, bisa cengenges bandem batak kok raimu. Waduh digetak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Petro inggih. Meneng. Patih kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir, ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang Gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragutaya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Burimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Bo? Cencang jinggot kroncal ya. Yang lungeng kadung ampun.
Waduh. Cukup tangane. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, guguk karepe dhewe. Manungsmaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glendang nenggala jeblok wetemu barat. Wah, nek ra mlayu modar tenan aku. Sinuwun mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Kono karo ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aku kok yo lali nek nggawa adikku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Dogong, selamat tuh, aku ngojek ya. Wah, ngojek, kowe asem kowe. Aku sok gamelu trone carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejauh wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petruk ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ngojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Mang. Aku nengok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho.
Ndoro Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nangsu nenek ngejawang ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapakne ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, wedi. Lah mestine wedi Nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi nang donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa tongkat kuwi sabetno Laut Merah disabetke dadi belah. Kuwi mergo saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulai wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang kowe iso nglangkai bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ada? Lah aku kan ora nantang. Aku kan mlayu. Kok saguh? Iya ya. Iya. Aku kan ora masalah. Sing ana masalah kowe kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Cocok Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong sing diancam Petruk kok. Petruk iki aku kene ana tandane engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis alakonane mati yo men. Ha ngono. Wong kowe urip yo ming doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu ming go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angkara-angkara didit to yo wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe ya. Bendo kita jineke bakul degane ya sakarepmu. Kurang gayeng gitu Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Ya. Karo anakku sing barep gawe sarep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolen sisan Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mek ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang pitik kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok arep ngendok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu, heeh. Dulekane oh ini aja jempol. Mati pitike, nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek ku jempol keok mudar ndok ora iso metu ya wis tak mangkat Gong sik
Anak wis tok titipke. Omah dititipke sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak goleki orang-orang ketoke tiba ning pangkonku. Medeni ya. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wana-wana. Ya. Sapa sing urip? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Dititipke kowe sisan. Bangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku ajene kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barbar anakku. Oh, setan ya ora. Lho kok rupane beda. Kae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Edan ora. Amok Surawrata, Jawrata imbang yen para padha. Kene. Anu semarek jalan besar. Lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki. Surasan dadakoke an gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petro Kanthong Bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Samake Gunung Jugruk Skorasat. Iki Kiai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis ki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku. Aku kaya dadak nggo cangkeme Bagong ya ngopo to ya. Kowe nek wani ro Prabu Kuladewa mati utama to. Wah, ora mati malah kesiksa. Kena Nenggala puntal mung gumunku lho. Lek kena kit mau jam 12 kok lek tiba samene. Ki nang dhuwur ki ya ngopo wae. Oh ya aneh men aku jan. Kowe ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye. Aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar aku. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku, Petro, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe ditutut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Solantara, Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak lho. Oh, Pak, pinten abad boten ketemu kali kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkere terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih.
Kowe kena ngopo, Petro? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo, kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Nggih. Petro, Nun. mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta kono. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ning ae pengen Malik wong bagus malah tuwek ngandhen kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarepmu aja lunga-lunga. Dila neh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro. Nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lergen sanging risang mawe gandrung. Arjuna nuntun paring adawu. Iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong. Golek kodhok niku, Gus. Sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge. Oh, apa? Senengane isih ini kok buka peksi kuwung. Apa dino Ndrawati ngendika menika kuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Barata. Janaka nuntun paring adawu. Ngerti karo aku. Kakang Prabu menika Nalindra kondhang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora bener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora bener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Garing. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duh. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klimasada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edanan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono, kula sagah. Nek kowe saguh, nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Klimasada mateni Dewa Kahana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Wong karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten Kakang Prabu? Menene tak kandhani. Ayo to gawe iki jame wis nyesek sik kek. Napa nyusu-nyusu iki? Sinten Kakang Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ra. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kok niku
Oh, kowe iki arep ngandani to? Oh, Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapain kowe iki arep ngapain? Kowe arep ngapain? Ngerti lah sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo arep ngandani, ayo gek cekan-ceket lah. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di Anak Prabu kok lenggah kene Penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung. Samenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beto pripun to, Penemban? Nyonya tampanana ngger cabang. Ya, kowe ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Ora. Uga ngarepe, Dik. Mangga sinuwun Edyan. Pendhianu Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana kae sirnake sisan. Pateni. Oh inggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangkat to Petro? Anu, apa sapa jenengmu? Cakrawangsa. Entai gak kaya ngerti sesuai jane. Kowe wong licik, kowe luwih licik. Ora wani ngadepi para Pandhawa, kowe ngrebut pustaka Jamus Klima Sada. Sarana Membanata Ndarawati. Kowe arep ngapa? Aku ora nrimake kelakon mati, kowe sing mati. Mati. Anak wong kok tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijek urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur tole kowe ijek urip ndredeg awakku terus dadi petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Klima Sada diasta sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan manuk manuk. Wah.
Kok le mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapak kok sajae seneng banget ora tak cek. Bo. Sapa iki? Kok ngungsruk wae? Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Babe kacang atum. Monggo sing seneng mangan kacang atum ming dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngene. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Mati aku, mati. Ngandel ora. Tobat, Semar kanggil ngekepok kencenge ra jamak-jamak. Wis digekep bisa dinet-net. Apa ora? Apa ora? Tobat. Oh. Gong, Semar ketemu Yange lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul. Mati aku. Semar ana putrane lho, ana putrane Ben. Tak neane jurus. Tobat. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Tobat. Salah kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Dan nanti ngembroke kuat e. Bagong Rajan. Iki kagungane bapakmu. Bagong Rajan. Mumpung nganggo training kok. Rajan. Ngapa Emer? Bali, inggih. Ayo Bali, inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbolo geni we. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Lagi mabur. Inggih, ngestaken. Eden. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngletane ngarepe. Gambar kupu. Oh. Aduh, Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae konangan kakekne Semar kewirangan kabeh Wadyabala kon mundur Dewa Srani. Wow.
Kadyan kabeh wadyabala padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun den pun kersa rawuh mriki. Yo. Ndara kula Puntadewa bareng ndendake karo kembar. Syukur. Pustaka Jamus Limasata diasta dening Sinuwun Ndarawati. Pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangak samping langkung.